diin daing budaya uluhu umiling sesanti tis tising tias marsudi mardawaning gus budaya tulus budaya ateges bidi doyu permisi ingat tusan kita ingin penggali wadirin tulus nadirin pangesti ingat tubuju maling kau tamen pinar nagi pinarung suaranya pradonggo muyuk angrangin orang gonggo alam-alam ngapa ijro ning sasono pawiwakan nolio kawalin ono tejo aku ngoprobu tuhu puniko tejane penganten putri ingkang binayang kali mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasono rinengko sipating busono ingkang angin bobusan ing prames wali noto kinon ikan sang manggro abyor mongpyor pading galbyar pading calorok katepu ing pandang kurung ikan anggrega mong cinondro katyo biatra sesirik amu canggang ilang dini lurumat sono penganten putri membat matyo lumegang ing wari melo ing wadono samun agila gila gitu kencor mo binatan sonari nendro anda markah sini ke depan sini kurang ing pramudu si ketap petut ing agungan pindo cengkir gading dibingit iya ya anjebol jebol no mekak matyo ikan minongka setuban dari sari kita ting podo katon pating galep biar dining renengganing cinelo ingkang tinaretes ing sesetyo nawerno dinonto ing wardoyo candrani katyo wertu anggoso sumaku ing wajibanku akhirnya bocah sangguan norosito sampun marang abyang toro dumateng penganten kakung ingkang sumados mapan lenggah wonten ing sasana hirebo kumenyar para prabu kentar kentar pun margandur sumirat amba bertijo moyo soyo dangu soyo cedo soyo caket soyo mangalilo puniko tejaning penganten kaku ingkang binayang karyo ijil saking wis mengopal reman kinanti manjing sasono pawiwahan mubiar mubiar busananing penganten kaku ingkang angin bo busananing noropati lamun kadulu katon agung prabu miwah prabowo agung ateges kebak ing keindahan kang sanyo adilu dene prabu ateges pindo jejering narindro kebukan ing kawibawan luhur prabowo ateges sinom prabowo edi indah milangon dangdil dangga ingat sambil maksono angayap sang yang pinanganten kakum pinarangan dening para kadang santono miwah warga wandowo dasar penganten kakung anyar dulu lampah tindaki riang ganjang golik lebihan merekasipir sariro amroboto semboto ingrio tang mingkuh saliritiwung yento tang tomo sumbogo wiro tomo prawiro jayeng panukun tatak tangguh tanggon tanggung jawab prateng nanggun milo kalamun pinonto ing wardoyo candrane kadi nalindro ingkang arso tindak siniwo kulenggah ing dampar kawulian Sri Penganten Musengkar saking sasono rinenggo ang
niat sang yang warga wando kinanti pring sasono ingkang pinanti dee kampung ingur onot sejoko kenyo kekali umirin tindak ing pengantin putri puniko ikan sinaril angem bat puspo adi ingkang winastan kalpo taru diodaru joyodaru nun injih kembar mayang kinario sarono dauping pengantin saripit soya caket sang pengantin kakung manjing wansono ing sasono seminanji badi ang lampai lajengaken upacara temu ing panggih ing titi wanci pengantin putri sampai ambalan gatal mering pengantin kakuk ingin kawasan gundang kasih kang datang sanur sarung kau pengantin kakuk diok milat ambalan gatal ingin kawasan gundang kukuk salat jem pengantin sarimbit patemu asto ye yuk salaman ye salaman ye ingkang dipun sunaken barokah ibdi pandu mogopo surabit mugi sang pinanganten saribit anggenipun lebet utri madyaning bali wisma tansah kalis ing Borobudur wal saking sawiring Pancabaya salajeng sang pinanganten kekalih badhe kaaturan unjukan toya suci nun ijih toya ingkang kapundhut saking pitung sumber soho wonten toya zam-zam ingkang supados pinanganten saribit anggenipun lampahi wonten ing sasana rindha ing titi wanci punika hingga ngantos ing bali wisma tansah wening penggalihipun mugia saged sakinah mawaddah warahmah buka guna putra ingkang solih-solihah rezekine pun kathah melimpah saged jaroh Mekah lan Madinah salajengipun tembar mayang badhe katukar kembar mayang saking pengantin putri badhe dipun bucal wonten ing sendang wondene kembar mayang saking pinanganten kakung badhe sangkasa dengaken wonten sandhingipun pengantin saripi salajeng badhe angubengi kembar mayang kembang staman badhe dipun ubengi ya mutar-mutar tiga kali ya, sampai dengan posisi yang mubengi kembang setaman mereka pralambang bilih yang gesang bangun bali wisma badhe mlebet wonten madyaning sasana pagesangan mawarni-warni kawontenanipun wonten sae wonten aweng wonten bingah wonten susah pramila mubengi kembar mayang mriku riyadhah utawi tiraga mugi-mugi ing semangkin anggenipun lebet wonten ing madyaning bali wisma sampun luar saking guru budha lan rencana ya sudah ya langsung posisi laki-lakinya seperti tadi salat wiji dadi ucai pecah tiga
wiji dadi uniko pralambat pilih tiang emah-emah badi pikantuk wiji dadi utawi putra ing pangajap putra semangkih putra ingin solih utawi ingin solihah saged buktos dateng tiang kekali muragabi dateng tonggo tepali digunani dateng muso bongso lan agar dipun selajeng ampeyanipun dipun suceni diting ingat darwa non iji memas roro ayu ferni menika pralambang bilih mbok bilih semangkih anggenipun sampun mebet madyaning rumah tangga nak mas Yudi mas wei mas Yudi wis wadi jeng wis wanto Yudi wis wanto nggih supaya lurus jalannya jangan belok-belok harus yang lurus selalu di jalan ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Ojo ngasih nalisir saking tatananing agami lan negari. Salajeng junjung derajat. Ya, Mbak Mas Yudi maju merapat merapat berjalan merapat sampai rapat di lututnya Mbak Feni. Nah, ya, diangkat pelan-pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Dik, berdiri sama-sama. Nah, Mas Yudi mengangkat derajatnya Mbak Feni supaya anak atau suami harus menghargai istrinya dan istrinya pun harus mengluhurkan menjunjung derajatnya sang suami. Nggih. Supaya sama-sama di dalam rumah tangga tidak ada yang lebih tinggi derajatnya. Walaupun arijalu kawamun nisah, seorang laki-laki adalah pemimpin dalam rumah tangga atau imam. Selajeng badi atur dahar sekul punar. Nggih monggo Bapak Waldi, Bapak Ibu nggih ngatur dahar. Nggih. Ibu, ibu menik badhe aturi dahar ingkang putra kekalih. Ya, ayo Bu, diatur dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ih, ibu menik kalian mengendika ingkang makaten, inggir anakku sakloro. Aku anggone dolang. Mung kali sepisan iki lan anggone golek kepangan mung kali sepisan iki sak banjure aku mung nyuwun marang arsane Gusti kang purbeng dumadi muga-muga kowe sak kloron anggone bangun bali wis mau omah-omah diparingana rukun gansar slamet mulya donya lan akhirate Allahumma amin. Ya, untuk mengenang, mengingat bahwa aku dari kecil hingga sekarang disamakan sendiri ibulah ya yang selalu mendidik aku. Ya. Mengingat masa lalu. Sampun paripurna ganipun ibu atur pasugatan dahar. Sekul pari punar salajeng bapa adi badhe ngaturi unjukan unjukan toya wening utawi toya suci inggih anakku sakloron iki tak pawiti jimat sarana penyuwunan ngangersani Gusti Kang Maha Kuwasa muga-muga tansah pariwana wening penggalihe suci penggalihe kabeh iki sumarah wonten asane Gusti Kang Hakarya Jagat. Sampun paripurna titiwang titilaksana. Nun iki wiji dadi
soho dahar salajeng badhe minggah wonten ing sasoro rinengku. Namung saderengipun sang pinanagan sarimbit minggah wonten ing sasono ingkang besan kebareng lenggah wonten ing dabar sasono ingkang sampun sumedhiaken monggo bapa seibu nggih salajeng gendong sindur utawi sinduran menika ingkang bapa wagi so ibu badhe anggendong putranipun ingkang sumados minggah wonten ing sasana ringga kursi gadhing dhampar jana. Oke. Oleh loro. Sadari pun sangkina nanten saribit minggah wonten ing sasana sang wanara seta badhe agresik isu sukertaning ingkang wonten ing sasana rinengga kursi dadhik dampar kecana.
Sampun paripurno sang Wangsito, anggenipun bersih sang Sukerto. Pramila Bapak Wadisa Ibu Malih badhe megah akan ingkang putra sarimbit ninggal wonten ing sasana rembug. Kursi gading dampar kencana kadadeaken sang sekawan sakembada. Alon-alon tindake anggenipun ninggal wonten ing sasana. Kados pengindaripun sang winasis budi utama ing ngarsa sumtulda ing madya mangun tarso tiyang sepah kekalih kados kedah atur tulodo ingkang sae gesang ingkang madya orang hidup hiduplah yang sederhana. Jangan melampaui batas. Kita tak ada perintah Allah Subhanahu wa taala. Ewon dari ingkang ibu dari akan wonten wingking nun injih tuturi handayani. Senajan to ibu gaweane nang buri nanging perantasi sekabehane. Iki nduk Feni karo nak Yudi wong omah-omah calone ngene piye. Osok gendong putrane kaya aku iki nduk nok. Salajeng badhe ngadani bobot timbang bobot timbang ingkang Mas Yudi duduk di kaki kanannya bapak yang kanan ya Nong Feni yang kiri duduk di nah duduk di pangkuannya bapak nah bobot timbang pekaten pralambang pilih tiang sepah kekalih kali ingkang putra kedah sami boten kenging bang cindil bang silandan. Ibu menik karo ngendika kanten. Panik cah lur iki anak lamandu abot ndi pak Yudi karo Feni iki abot ndi pak Yudi karo Feni podo abote podo tresnani podo kasih sayangi orang lebih dari iki kabeh anak dhewe. Oh iya pak yes waduh mau dongak-dongak ke ya pak ya moga-moga dibaringi rukun sing selamat berbicara mau lihat dunia akhirat amin. Lungguh mantep nah, agak merapat Mas Yudi Bapak Beni merapat nah. Kadi awalan bismillahirrahmanirrahim ayo biar lungguh sing mantep ya. Ojo mangru tinggal lan ojo sumalah la takhaf wa la tahzan ojo wedi lan ojo susah kabeh iki pasrahke nang ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salajeng kacar kucur. Kacar kucur kapakaten pralambang. Bilih wong omah-omah calone duweni kebutuhan. Wong urip akan punya tanggung jawab yang namanya kehidupan berumah tangga. Maka inilah harta benda. Mas Yudi berdiri. Ayo Mas Yudi berdiri. Nanti Mas Yudi berdiri. Ya. Berdiri dulu, ya. Dituangkan di tempatnya Mbak Feni. Lah, ya. Iki pralambang pilih yang jalur pekaten gadai tanggung jawab anggenipun mepados pangupa jiwa raja kaya menika dipun aturaken ingkang garwanipun dening
ini Mas Roro Ayu Ferry ya, iki tak sok kabeh wong lanang yen wis duwe rezeki semoga sane Gusti Allah anggone nyambut gawe dipasrahke nang ngarsane garwane dikelola yang baik nang Ferry ya turah simpen diaturake ibuke ya. Yuk Mas Yudi ikuti dari belakang. Nah, yuk Mbak Fanny duduk, duduk, duduk. Ya, duduk. Mas Yudi duduk juga. Ini lho, ini Bu belanjanya sama Mas Yudi kamu kebutuhan tiap harinya ada lebihnya dan ada sisa. Tolong disimpan ya Bu, ditabungkan nanti untuk menyekolahkan, menguliahkan anaknya. Ngajilan mau pondok pesantren. Insya Allah, oke. Okay. Udah, Ibu udah diterima. Oke. Okay. Ini kembali lagi. Ya, sasamunipun dipun aturaken ing ibu, dipun simpen.